الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يعتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل من يقرؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليكم الأمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا يظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون فهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا ana ta ora weruh sapa aladina wong-wong kafaru kang padha kufur sapa aladina apa ora weruh ora ngerti nek annas samawati ing setuhune pira-pira langit wal ardh lan bumi
Iku kanata ana apa ardulan samawat iku ratskon buntu. Fafatabnahuma mongko butul sapa ingsun ing samawat lan ard. Wa ja'alna lan dadake sapa ingsun minal ma'i saking banyu kullasyai'in ing saben-saben suwiji-wiji hayyin kang urip. Afala yu'minun ana ta mongko ora iman sapa alladzina kafaru. Ayat menika niki kalimatnya kalimat tanya. Pertanyaan ini ditujukan ning wong kafir-kafir, tapi mengandung pendidikan, mengandung ilmu pengetahuan kagem wong mukmin. Pilih langit lan bumi niki asalipun sesuatu yang padu. Jadi barang sing siji unggul terus kalian Gusti Allah Ta'ala itu dipun pecah, istilahipun ilmu pengetahuan Big Bang. Jadi meletus, meledos, akhirnya pun hancur berkemping-kemping. Jadi barang sing sak pirang-pirang ini jadi srengenge bulan, lintang, planet-planet sampai turutipun. Terus ke wonten gugusan bintang-bintang, gugusan malih sampai jumlahipun niku kathah sanget. Iki Gusti Allah memberi kabar paring ilmu dhateng kula sami tentang asal muasalipun langit lan bumi. Asal sesuatu yang padu kemudian Allah Ta'ala pecahno. Wa ja'alna minal ma'i kullasyai'in hayyin. Wa ja'alna lan dadekake sapa ingsun minal ma'i saking banyu kullasyai'in ing saben-saben suwiji-wiji hayyin kang urip afala yu'minun. Mongko ana ta mongko ora iman sapa alladzina kafaru. Ayat 30. Apa wong-wong kafir ora padha weruh yen langit lan bumi iku maune buntu. Nuli ingsun butul langit maune ora nurunake udan, banjur nurunake udan. Bumi maune ora nyokolake cecukulan, banjur bisa nyokolake cecukulan. Lan ingsun nitahake saking banyu sekabehane perkara kang urip. Ya banyu iku kang dadi sebabe urip. Apa wong-wong kafir iku isih tetep ora padha iman. Kados kok jenis niku bilih jagat niki asal sesuatu yang padu lajeng kalian Gusti Allah niku dipun hancurno sehingga menjadi kepengan-kepengan ingkang kathah. Dan niku semua berputar, semua berjalan nenggone garis edare dewi-dewi, terus berputar, kabeh berputar. Dan antara satu dengan yang lain itu akan mempengaruhi, termasuk terjadinya hujan, angin, sampai turut-turut itu dipengaruhi oleh pecahan-pecahan jagat niku. Lajeng setiap kehidupan sesuatu yang hidup, waja'alna minal ma'i kullasyai'in hayyin. Lan Gusti Allah Ta'ala niku ndadekake sekabehane urip-uripan niku berawal saking banyu. Banyu niku didadekno sebagai bahan baku saka sekabehane kang urip. Sing urip niku mesti duweni kadar air. Nggih nek pun mati kadar air niku hilang. Ini kadar airnya hilang akhirnya mati. Wa ja'alna minal ma'i kullasyai'in hayyin. Afala yu'minun. Apa wong-wong kafir mau ora iman? Utawa niki afal iki ditujokno ning gone menungso kabeh.
Apa wong-wong kuwi padha ra iman, ra percaya. Nek kanggo wong sing percaya diarani wong mukmin, sedangkan sing ora percaya dipun wastani wong kafir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna lan dadake sapa ingsun fil ardi ing dalem bumi, dadake rawasiya ing pira-pira gunung. Antamida krana yen to gunjang ganjing apa ardun bihim kelawan menungso. Wa ja'alna lan dadake sapa ingsun biha ing dalem rawasiya ing dalem gunung fijajan ing pira-pira bejajahan subulan ing pira-pira dalan la'allahum menawa kufar utawa menawa nas menungso iku yahtaduna padha oleh pituduh sapa kufar. Ayat 3 Ingsun Allah nitahake ana ing bumi gunung-gunung kang tetep supaya bumi ora gonjang ganjing anggunjingake para menungso. Lan ingsun anitahake ana ing gunung-gunung iku dalan-dalan kang bisa diambah dening menungso supaya menungso padha oleh pituduh tumuju marang panggonan sejane. Wa ja'alna fil ardi rawasiya an tabida bihim. Gusti Allah Ta'ala ndadekake ning gone bumi niku gunung-gunung. Gunung-gunung dipun titahaken Allah Ta'ala wonten ing bumi niki untuk membuat keseimbangan. Mergo bumi niku rawan gunjang ganjing, rawan gerak. Le bumi niki wonten sing terbuat dari tanah daratan, wonten sing perairan. Sing perairan kok niku luas, niku dia akan mudah gonjang ganjing. Jadi air, ombak segoro niku semakin luas samudrane, maka ombak yang ditimbulkan itu semakin besar. Dan ombak niku membuat gonjang ganjing ning gone bumi. Ora mung niku mawon, bumi niki mboten sesuatu yang padu. Bumi niku terdiri dari lempengan-lempengan, lapisan-lapisan yang saling bertemu antara siji lan siji nipun. Dan ini bisa berpindah, bisa bergerak, dan setiap gerakan ini bisa menimbulkan goncangan ingkang dahsyat. Jadi lindu. Maka gunung-gunung niku Allah Ta'ala pasang wonten ing bumi niki untuk memberi keseimbangan, untuk mengurangi. Niku faedahipun gunung. Wa ja'alna fiha sujadan subulan la'allahum yahtadun. Gunung sing menjulang tinggi dan dia terdiri daripada berbagai unsur, batu utawa padas. Ini kan gampang gumpil, gampang longsor. Tapi ewa semono karena Gusti Allah Ta'ala niku sik dipun damelaken dalan, artinya bisa dilewati menungso. Wong niku iso mencapai puncake gunung niku. La'allahum yahtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna lan dadake sapa ingsun as-samaa ing langit, tak dadake syaqfan ing payon mahfudun kang direksa. Wa hum khali utawi kufar an ayatiha saka pira-pira ayate langit iku muriduna padha mengu sapa kufar. Ayat 3 kali. Lan ingsun dadake langit minangka dadi payon tumraping bumi kang tansah direksa saking ambruk
Tapi wong-wong kafir padha mengu, ora mikir-mikir tondo-tondo kekuasaane Allah Ta'ala kang ana ing langit. Niki langit dipayon niku bukan berarti kadosene payonipun omah niki mboten. Di Allah Ta'ala niku damel lintang, damel bulan, damel srengenge. Niki untuk menjaga kestabilan bumi. Bumi butuh panas, butuh angin, butuh udara sapi turunipun. Dan langit-langit niku akan mempengaruhi keberadaan bumi niki. Niku dipun gambarno langit niku sebagai payon untuk melindungi bumi. Lan niki merupakan ayat-ayat kekuasaan itu Gusti Allah Ta'ala sing kedah kita pahami. Di enek apa ae. Misalnya pun wonten angin, terus kalau panjenengan sami angin iki iso ngelingno kalau panjenengan sami dateng Gusti Allah. Enek panas, enek hawa sumu. Niki perubahan iklim niki merupakan tanda-tanda sing nuduhna kekuasaanipun Gusti Allah Ta'ala. Niki awake iso mbalekno. Aja sampai kalau panjenengan sami niku mandek nenggone bahwa ini kejadian alam, fenomena alam, namun mandek niku tok. Tapi awake kudu iso munggahno bilih fenomena yang terjadi nenggone alam niki wonten sing gawe, wonten sing ngatur. Dan menikalah sing ngatur nika kita yakini sebagai Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'di Allah iku alati dat khalaqa kang wis ndadekake sapa alati al-laila ing wengi wan nahara lan rino. Wasyamsa lan srengenge wal qamara lan rembulan. Kulun utawi saben-saben suwiji fi falakin ing dalem cakrawala, ing dalem cakrawala iku yasbahuna padha nglangi, padha beredar sapa kulun. Apa kulun? Ayat 3:3. Ya Allah Ta'ala iku zat kang nitahake bengi lan rino, srengenge lan rembulan, kabeh bae ana ing lingkarane dhewe-dhewe padha mlaku cepet banget siang malam. Allah Ta'ala niku ndamel pergantian siang dan malam. Mungkin siang kalau dengan sami perut srengenge, bengi peteng dedet perut bulan utawa weruh lintang. Terus lintang nalika abyur kalau dengan sami saged mirsani semanten kathahipun lintang-lintang wonten ing langit. Lintang-lintang nika mboten mandeg, nika sedaya mlaku dengan kecepatan sing luar biasa. Lan mboten bertabrakan antara siji lan sijine. Mergo masing-masing niku beredar, berjalan pada porose dewi-dewi, pada lingkarane dewi-dewi. Semua berjalan yang gone poros, juga berjalan keliling. Dan ini butuh banyak tabrakan, kecuali
Soalnya biji nih tentang kiamat niku memang Allah Taala sana antara bintang siji lan siji itu bertabrakan sehingga niku jagat niku mungkin terus hancur. Kulun fi falaki sebabun masing-masing niku padha beredar, padha berjalan ning gone garis edare dewi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna lan orang dadake sapa ingsun li basyarin kanggo menungso min qablika saking sadurunge ira ora tak dadake al-khulda ing langgeng. Apa imita ana ta mongko yen kapundhut sira bahum mongko utawi kufar iku al-khaliduna padha langgeng. Ayat 3 kawan. Wong-wong kafir Makkah padha celathu Muhammad iku bakale mati. Uga gunemane wong-wong kafir kang mengkono iku ayat iki itu ning gone akidah utawa ning gone keyakinane wong kafir. Wong kafir itu padha modho ning gone Kanjeng Nabi Muhammad iki kagan cerah. Dhewe bakal mati. Dhewe ora bakal urip selawase. Kok kakean ngomong, kakean cerewet, kakean usul. Lajeng Gusti Allah Taala nurunake ayat menika, wa ma ja'ala li basyarin min qablikal khuld. Aku iki ora tau dadekake menungso sadurunge Muhammad sing langgeng urip terus menerus pirang. Kabeh duweni masa hidup, duweni ajal. Sing akhire dhewe kudu mati ninggalno alam dunya. Saiki coba saumpama awakmu kuwi bener-bener wis mati, apa wong-wong kafir sing maido awakmu kuwi dhewe bakal urip langgeng? Tangune ya ora. Mergo setiap sing urip niku kudu ngalami mati. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin utawi saben-saben awak, saben-saben sing bernafas, sing urip iku dha'iqatul maut ngincipi mati. Wa nabluukum lan jajal sapa ingsun. Lan jajal sapa ingsun muji sapa ingsun ing sira kabeh bisyari lawan Allah wal khairi lan becik. Pesnatan krana nyoba. Wa ilaina lan marang ingsun turjauna yen balekake sapa sira kabeh. Ayat 3 gangsa. Sekabehane makhluk iku mesti ngrasakake mati ana ing dunya. Ingsun Allah nyoba marang sira kabeh. Ingsun coba Allah lan becik. Fakir utawa sugih, lara utawa waras, perlu mirsani apa sira kabeh padha sabar lan syukur apa ora. Lan namung marang ingsun dhewe sira kabeh bakal padha dibalekake. Kanggo negesno ayat sadurunge mau bilih kabeh sing urip ning gone donya niki mesti ngalami mati. Menungso, buh kewan, buh tumbuhan, buh malaikat, kabeh sing urip mesti ngalami mati. Ora enek sing uripe langgeng. Sing waya beko wajhur rabbika. Sing langgeng namung dadi pangeran. Gusti Allah Ta'ala niku dadi bakok. Bakok niku ora ubah, tetap dan tidak akan mati dan tidak akan sirna. Niku dadi pun Allah Ta'ala. Sedangkan zat selain Allah
niku boten wonten sing sifate bakok, tetep niku boten wonten. Boten barang digawe saka bahan sing kaya apa mesti akan mengalami kerusakan, akan mengalami perubahan. Menungso niku asalipun niku nggih saka lemah, saka banyu. Dari air atau dari tanah berubah menjadi mani. Misalnya berkumpul sari-sari tumbuhan, lobnya sampai terbuat dari sari-sari tumbuhan, dari sari-sari tumbuhan menjadi sperma, dari sperma menjadi darah, dari darah menjadi daging, dari daging terbentuk janin, bayi komplit terus lahir. Lahir niki perubahan badan, kulit niku berubah terus sampai kelopingan sami niki dadi wong tuwa. Mengke berubah terus sampai kelopingan sami pecah. Pecah niki badan niki jasad niki badhe hancur. Hancur dadi awu, dadi lemah meneh. Niku sedaya berubah. Termasuk tanaman-tanaman niku jenengan pirsani, jenengan teliti. Niku boten wonten sing langgeng. Enek masa lemah, cik lagi pukul niku cik lemah, kok saya kuat. Niku saya garing, mati. Dan niku sedaya makhluk niku akan mengalami perubahan dan kehancuran. Nek datipun Gusti Allah Ta'ala niku boten berubah, boten badhe hancur, boten badhe sirna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Lan kowe urip ana ing donya kene mesti tak uji. Boten wonten menungso urip ning donya niku sing tanpa diuji. Ujian kuwi enek sing syarr, enek sing khair. Enek penak, enek ora penak, enek seneng, enek susah. Enek miskin, enek sugih. Dan niku kabeh ujian. Sehat lara niku kabeh ujian. Dan setiap ujian niku mbutuhno sikap kula lan panjenengan sami. Harus bisa menyikapi. Kadang-kadang ujian niku mbutuhno sikap kula panjenengan sami untuk bersabar. Wonten ujian niku sing mbutuhno sikap kula panjenengan sami untuk bersyukur. Bersyukur ki artine bahwa rasa penak utawa seneng sehat sing kita sandang niku merupakan peparingipun Gusti Allah, anugerah saeneng ngersanipun Gusti Allah Ta'ala. Kesadaran bahwa ini sebagai anugerahipun Allah Ta'ala niku sudah merupakan bagian dari wujud syukur. Nek kalau sami sampun sadar niku merupakan anugerah peparingipun Allah Ta'ala, lajeng kita ginakno anugerah kala wau nyocoki kaliyan kersanipun Gusti Allah sing paring. Misalnya pun awake diparingi sehat, sikil iso gerak normal, tangan normal, mripat normal, kabeh normal. Niki kita ginakno kadamel tunduk patuh dhateng dawuhipun Gusti Allah Ta'ala. Misalnya pun damel sholat, damel berzikir, pikiran damel berpikir. Niki wujud syukur. Utawa banyak sami niku dipun uji kalian sing ora penak, kemiskinan utawa nandang sakit, kesusahan, tapi turut-turut niki butuh sikap kula panjenengan sami untuk bersabar. Sabar ngadepi ujianipun Gusti Allah Ta'ala, tetep balekno kabeh mau
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku sapa wong Gusti Allah ya bakal bali marang ngarsanipun Gusti Allah taala. Kabeh dibereni Gusti Allah taala, baik nek kepengen sami niku tengah seneng utawa tengah susah. Wa nablu bisyari wal fitnah wa ilaina turja'un. Lan kowe kabeh gelem ora gelem mesti bakal bali marang panjenengane ingsun, marang Gusti Allah. Wa ilaina turja'un. Jadi kene nyusun kalimat boten batur ja'una ilaina sira kabeh dibalake marang ingsun boten ngoten, tapi ilainane dijupuk dijisikno lan marang panjenengan dibalake marang panjenengane ingsun. Ketoke padha niki. Ketoke padha. Tapi nek kok sami purun angen-angen niku mboten padha. Bisa pun nggih. Duit iki duitnya sesuk tak terone nggonmu. Duitnya sesuk tak terone nggonmu. Karo neng nggonmu duitnya tak terno. Neng nggonmu duitnya sesuk tak terno. Niki beda. Duitnya sesuk tak terno neng nggonmu. Niki sifatipun niki mboten khusus. Iso ae sak liyane ning nggonmu uga ning gone liyane. Tapi nek ning nggonmu duwite sesuk tak terno. Iki berarti khusus. Wa ilaina turja'un, marang Gusti Allah sliramu dibalekake kabeh. Artine mung dateng Gusti Allah. Balik kalau dengan sami namun datang Gusti Allah Taala, boten teng lintunipun. Sami kalian tenggene surat Al-Fatihah, iyyaka na'budu karo na'buduka niku boten sami. Dateng panjenengan kula manembah karo kawula manembah dateng panjenengan niki boten sami. Nek kula nyembah dateng panjenengan niki iso yo nyembah ning gone liyane. Tapi nek iya kana kudu dateng panjenengan kula nyembah niki khusus. Mana terjemahan bahasane hanya kepadamu lah niku. Hanya mergo nalika niki dipun dahulukan istilah bocor ilmu nahwu niku makmul mendahului ngamile. Niki paidahe niku untuk khusus. Faedah taksis mengkhususkan, mengistimewakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ra'aka lan tatkalane weruh ing sira sapa aladina wong-wong kafaru kang kufur sapa aladina iyattakhidunaka ora gawe sapa aladina ing sira illa huzwan kejaba minangka geguyon. Ahada ana ta utawi iki iku aladi wong yat guru kang nutur sapa aladi alihatakum ing pira-pira sesembahan ira kabeh. Wa hum khali utai kufar bi dzikri rahmani kelawan eling dat kang maha welas. Hum ya kufar iku kafiruna padha kufur kabeh. Ayat 31. Ari kala wong-wong kafir weruh ing sliramu Muhammad, dheweke ora padha agawi sliramu kejaba digawe guyon. Dheweke padha ngucap, apa iki wonge kang nyelo-nyelo sesembahan ira kabeh. Wong-wong kafir iku temenan padha kufur, ngufuri sesembahan Ar-Rahman. Dheweke padha celatu, aku kabeh ora kenal Rahman. Sapa iku Rahman? Wong-wong kafir niku sering ngejek
Abu Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab, tokoh-tokoh wong kafir. Niku biasa ngrendahna ning gone Kanjeng Nabi. Dene ketemu kanca kancane, dene niku padha isyarah, apa wong kuwi to sing gawe niki ngelek-ngelek sesembahane dhewe. Maitu ngrendahno ning gone sesembahan-sembahan awake dhewe. Ning gone patung-patung Hubal, Lata, Uzza, Manat niku apa iki wonge? Tapi bahasa niku bahasa nyindir, nyepelekno. Terus dia ini Muhammad gitu kok kenalno pangeran sing sifate Ar-Rahman. Ar-Rahman ku sapa ta sing maha welas. Awake kan gak enek sing kenal. Sapa Ar-Rahman kuwi? Iku khayalane Muhammad. Ora enek sejatine. Aku kabeh ora kenal Rahman. Sapa iku Rahman? Bismillahirrahmanirrahim. Khuliqa den dadake sapa al-insanu manungsa didadake min ajal saka kesusu. Saurikum bakal merohake sapa ingsun ing sira kabeh ayati ing ayat-ayat ingsun. Mulane fala tastajiluna mongko aja ngesusoni sira kabeh ing ingsun, aja nyusokne. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 37. Wong-wong kafir padha nantang-nantang njaluk enggale tumurune siksa. Nuli ayat iki tumurun menungso iku persasat katitake saking kasusu. Jalaran saking anggone akeh kasusune. Ingsun Allah bakal merohake sira kabeh marang buktine ancaman-ancaman ingsun. Mula sira kabeh ora susah padha ngesusoni tumekane siksa. Temenan ancamane Allah taala iki dilaksanakake ana ing perang Badar. 70 saking kufar Makkah dipateni, 70 ditawan. Wong-wong kafir Mekah juga surat Anbiya niki termasuk surat Makkiyah diturunkan di Mekah sehingga kaitanipun niki karo wong Mekah. Jadi wong Mekah niku nalika Kanjeng Nabi mengenalkan Islam termasuk ajaranipun inggih menika bilih sinten kemawon ingkang boten manut kaliyan ajaranipun Kanjeng Nabi sing diasta niku. Inggih menika termasuk tentang sesembahan sing hak. Terus keyakinan terhadap dina akhir sing merupakan tempat piwangse tumindak utawa ngamal nalika ana ing donya. Niku wong kafir-kafir mboten ngandel. Ora percaya karo enek Gusti Allah taala, yo ora percaya nek besok iki enek alam akhirat. Sehingga wong-wong kafir niku padha nentang ning gone Kanjeng Nabi, padha nantang supaya ancaman siksa windang cepet ae diturunke. Nek tarahku iki bener utusane pangeranmu, terus ngancam-ngancam aku ora manut ajaranmu, saiki wis rasa kok tunda-tunda siksa wi ning alam akhirat besok, saiki jajal ceblokno saiki. Sehingga Gusti Allah nurunake ayat khuliqal insanu min ajal, menungso kuwi digawe saka ajal. Ajal niku kesusu, agi-agi, seneng gege, indang-indang. Jadi undang sembarang menungso niku memang sifatnya ngoten niku.
dan cepet kasil, dan ini. Termasuk yang menika ketika berhadapan kalian Kanjeng Nabi niku supaya siksa mau sing diancamno niku dan disebut naik. Dan Gusti Allah dawuh saurikum ayati. Damel sin ditambahi sin. Asale urikum dipun tambahi damel sin. Saurikum akan. Nah nganggo sin ngeten iki ora suwe. Itu kalau saufa maknane padha saufa urikum kalau saurikum maknane padha-padha akan. Tapi nek saufa niku selang waktune sik panjang. Tapi nek damel sin saurikum niku cedhak pisan. Aku bakal merohake sira kabeh. Awakmu rasa nyusono. Aku bakal merohake marang siramu kabeh tondo-tondo kekuasaanku. Mulane fala tastakjiluna, mulane kowe ora usah gigi, ora usah nyusokne. Saestu nyatanipun nalika Kanjeng Nabi niku sampun hijrah dhateng Madinah. Teng Madinah Kanjeng Nabi disambut kanthi sae sehingga perkembangan Islam niku sangat cepat. Dalam waktu kurang lebih 1 tahun niku wong kafir ingin menghentikan dakwahipun Kanjeng Nabi. Arep nyerang Kanjeng Nabi lan wong-wong sing manggon ana ing Madinah. Akhiripun kaliyan Kanjeng Nabi niku dipun adepi wonten ing Badar, tanah Badar. Sehingga perangipun diarani perang Badar. Nalika niku Kanjeng Nabi beto prajurit 313. Sedangkan wong kafir Quraisy niku 7.000. Perang campuh wonten ing Badar niku akhiripun kemenangan dihasilno dening wong Islam. Sampai wong yang menjadi korban dari wong kafir yang menjadi korban niku 70 yang terbunuh. Terus kemudian yang 70 niku ditawan, digawa oleh Madinah. Sing pinter-pinter nulis itu kon mulang. Nek iku gelem mulang kok dimerdekakno, dibebasno utawa diberi kebebasan oleh mulih ning ngene Mekah utawa tetep manggon ning ngene Madinah. Sing pinter ulah pedang perang ya kon mulang dimanfaatno kepinteranipun niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar mata hada. Mata iku kapan? Hadal waktu utawi iki janji. Ing kuntum lamun ana sira kabeh iku sadikina padha bener. Ayat 38. Wong-wong kafir padha celatu. Kapan janji-janji kiamat iku? Yen sira kabeh pancen padha bener. Wong-wong kafir niku nek dikabari tentang terjadine dinten kiamat bahwa niki bumi jagat niki badhe hancur, terus akan kehidupan aneh, kehidupan meneh, alam akhirat, enek swarga, enek neraka. Niku yo bakal diguyu. Seto, iki aja wong tok ae. Kapan kiamat iso kapan? Lah kiamat niku bagian perkara sing dipun rahasiakno dening Gusti Allah taala. Sehingga Kanjeng Nabi nggih boten saged ngabari ning gone sinten umate, ning gone umate secara tepat kejadian ini. Berkembang rahasia. Kaya dene rahasia kematianipun wong niku nggih rahasia.
Tapi sing jelas kiamat niku bakal dumadi. Cuma kapan dumadine niku memang boten dibuka kalian Gusti Allah secara jelas, dirahasiakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Law ya'lamu lamun weruh sapa alladzina wong kafaru kang padha kufur sapa alladzina khina yala yakufuna nalikane ora bisa nolak sapa alladzina an wujuhim saka raine alladzina ora bisa nolak annara ing neraka wala anduhurihim lan ora bisa nolak saking gegere alladzina wala hum lan ora ana utahe alladzina iku yumsaruna den tulungi kabeh sapa alladzina. Ayat 3 Allah Ta'ala ngendika umpama wong-wong kafir padha weruh nalika dheweke ora padha bisa nolak neraka saking raine lan saking gigire lan uga dheweke ora bakal ditulungi. Upama weruh mesti ora padha clathu kaya ngono. Allah Ta'ala dawuh saumpama wong-wong kafir mau dhek ngerti pilih dheweke ora bakal bisa mencegah api genine neraka saka wajahe utawa saka ngarepe utawa saka mburine lan uga dhek ora bakal ana sing bisa tulungi. Mergo wong kafir ketika niku tekan ing alam akhirat otomatis dia tidak punya hak untuk manggon ning gone swarga selawasing lawas. Artine dhek kudu manggon ning gone neraka, ora ana sing bisa nulungi. Senajan to anake, senajan to gurune utawa muridé ora iso. Mereka tidak punya syarat untuk masuk ning gone swarga. Wong syarate mlebu ning gone swarga kudu enek kalimat tauhid ana ing atine. La ilaha illallah. Pengakuan niki harus ada. Tapi nek dhek gak duweni pengakuan la ilaha illallah niki ora enek syarat mlebu ning gone swarga. Lah sakumpama wong kafir mau padha ngerti nek dhek iki ora ana sing bisa nulungi, dia tidak bisa menolak geni ning gone ngarep utawa ning gone burine. Dia akan dikepung, diliputi oleh api. Dia mesti ora bakal ngomong sing sifate ngremehno ning gone Kanjeng Nabi lan ngremehake ning gone ajaranipun Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Bakatihim balik nekani apa kiamat ing alladzina anggone nekani bagtatan kale ngagetake kale dadakan fatabhatuhum mongko bingungake apa kiamat ing alladzina fala sati'una mongko ora bisa sapa alladzina raddaha ing nolak kiamat wala gunan ora ana utawi alladzina iku yungduruna den serantekake sapa alladzina. Ayat kawan dosa balik kiamat iku bakal nekani wong-wong kafir sarana ngaget banjur bingungake wong-wong kafir iku dheweke banjur ora padha bisa nolak kiamat mau lan dheweke ora bakal diparingi inah utawa tempo kanggo tobat, inah kesempatan. Kiamat niku
kedadianipun pancen boten dipun khabarni, dirahasia. Mungkin tekone sak wayah-wayah. Kados dene bencana alam niku nggih. Niku terjadi gunung meletus utawa gempa bumi sing akhiripun menimbulkan tsunami barang ngoten niku dengan cepat. Jadi wong arep persiapan utawa arep pindah menghindar wis ora kesempatan. Nek kiamat itu benjing seluruh jagat. Beda karo gempa niku paling kan wilayah-wilayah tertentu. Tapi nek kejadian kiamat niku pun boten wonten wong niku saged menghindar, menyelamatkan diri boten wonten ingkang saged. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad istuzi'a lan yakti teman-teman den geguyu sapa birusulin pira-pira utusan mingko belika saking sadurunge ira pahaqa mongko tumurun biladina kelawan wong-wong sakhiru kang ngenyek sapa aladina minhum saking rusul makanu kok sedih bahaka mongko tumurun bila diklawan wong-wong sakira kanyang swala dinamin saking rusul apa ma barang fa'ile sarahaqo apa ma barang kanu kang ana sapa aladina bihi kelawan ma iku yastahziuna geguyu sapa aladina. Ayat kaum dosa setunggal. Demi yakti para utusan-utusan kang sadurung ira Muhammad iku uga diguyu-guyu dening kaume. Nanging ing tembe apa kang diguyu-guyu lan diremehake yaiku siksa. Akhire tumurun temenan. Semono uga wong-wong kang padha guyu-guyu marang sira Muhammad. Niki ayat niki kanggo tasliyah, kanggo ngayem-ngayem, kanggo nglipur dhateng Kanjeng Nabi. Adane Kanjeng Nabi krana dienyek karo kaume aja cilik ati. Tetap istiqomah berdakwah. Dua kejadian dinyek neng kalian kaum niki ora terjadi ning gone Kanjeng Nabi Muhammad tok, tapi ning gone nabi-nabi sing dhisik ya ngono. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Idris, Nabi Shu'aib, Nabi Lut, Nabi Soleh, kabeh niku yo menghadapi kaum kafir sing padha ngenyek, padha ngremehna nang gone Kanjeng Nabine yo ngremehna nang gone ajarane. Akhiripun kalian Gusti Allah Ta'ala niku ditekakno siksane. Dan Kanjeng Nabi niki ugi dipun paringi kalian Gusti Allah Ta'ala hadiah saka kesabarane kanggo wong kafir bakal disiksa ning ora diwujudno ana ing donya niki. Yaiku besok ning gone akhirat. Mulane Kanjeng Nabi supaya tetap bersabar, tetap berdakwah, memperjuangkan Islam, memperluas ning gone cahaya Islam supaya bener-bener agama Islam itu menjadi rahmatil alamin. Al-Fatihah. Ya